Dengan jadilan Wonosari kepiok dong Yes siap-siap di lagu korot saya tinggal RKBB originalnya Yogyakarta Kocek sajo sih cik woi iya cik yuk ya ayo toh
original. Kucer putih ning kuburan pocongan gandel-gandel katokan kuwi jenenge kentongan Ambang jeneng prapatan setopan kucir putih ning kuburan pocongan gandel-gandel ning posondo kuwi jenenge aduh senenge aduh penake Tantan RKWP bareng-bareng apa nih Tarisis asik yuk.
iya. Os, ya oh, ya oh. Iya, iya. Ya iya. Ya ya oh. Os, yuk, os. Yeah. Solo. Ya os, yuk, oh. Ya yos. Hey. Ya, hey. Ya, yo. Hey yo. Ha oh. Hey yo. Ha oh, oh. Kaos tinggal danda prajurit tadi itu ronggo biar Sigro ayo maju kene maju yo. Apa telu ya apa-apa. Jangan sambung pengaman musik kita berangkat rame-rame. Sigre rampe lare terus angayai armane satrio ya o ao yo ya o ya o yo ya o ao yo ya o ya yo Bring us bring toronggo pantes kiner yo tulodo andeng para setriyo ya o ya yo ya o ao yo
Yuk ya ya ha ya ha RKBB original kayu Jakarta saking konsumen properti seringan jadilan Wonosari he oi ha he yo yo Proto Jaya Proto Ibayang Bacan Bodo Gir Gini Sirup Dewang Boro Jati Mendung Gading Keliwang Yuk kanca minggir kira no dayo gir Sermonendro yo leyo mas inertena pongson dawolo sikro ya ya karyo ning projo yo cancut tali wonten manunggal setya suara di kumuro samyong rago yaryong estu prodo rabono sanyoto sajuru-juru nyayai ngeryo kones wicerene sesisesmo arane ngapongson dawolo ya yo mas jermo ya yo mas inertena pongson dawolo yo ko yo bakar yang ning projo sampai kali waktu manunggal setya ya tenones triswara di kumuro samyo rego yaryong estu prodo rawono sanyoto sajuru-juru nyayai geryo Janjo tali wonten manunggal setya tenones triswara di kumuro samyo rego yaryong estu prodo rawono sanyoto sajuru nyayai geryo
Yuk, yuk, slow. Yuk, iya, ya, os. Yo. Slow. Iya. Sikra-sikra nayaka ngayai karya pakaryaning praja kumrekot sekot sanca tali wanda manunggal setya Dampya tenane istri swarane gumuro samyo karya gestu padha rawana sayata sajoro-joro kaya karya Wasir! Ayo. Os. Ayo, Ki, bawang iki, ayo. Ya. Wes durung. Ayo, bayar mani. Hei! Rawe rantas malang putun tatas tutas kalau mendung. Yo sing prayitno ngeti-ngeti bagus dulur-dulur kesem. Satrio muda gedrung lagi. Eko. Papa gila. Bapak kenceleng. Mandi. Berat. Kontil. Iya. Klasik. Os. Oh. Iya mati kudasai. Ara. Hei. Yo ngalah. Yo. Yo. Hei. Iya. Bos. Iya. So. Iya. Mas nyun efek sidik. Setengah mangkok mawon. Os. You os.
Indo Bambang Musraino Bambang Musraino lembut kabuka lan kawancar Keko rencana saka wetan lan saka kulon Bali omring jombo ayatmu Asun darasum lombur Ojo sandung serimpet marang kowe ingsun laksa patang isun lamun ana sengkala kang keridu saka longson saka cakan kidul sira bali aja tumawa marang ingsun ngene muncul ringkese katur sing muncul sing ala bakal ketara sundar sumembur sapa nandur citra bakal tukul citra sapa nandur becik bakal tukul becik cowet senadya cowet isine kaget cowet kang datang rame swara cewek sepayung aja ceplok ing tino iki geret atur salam taklim penghormatan kang sangat bendoane sumur RKWB ori mabul RKBB ambles meneh ngono aku. Bapak ingkang angka kalih badhe menika sampun katur nggih. Turangga Putri RKBB original nggih. Monggo dumateng sedaya pandhemen sutresna budaya para penonton nggih wonten ing dalatan deresan nggih. Monggo pados papan palenggene ingkang sekeca nggih mirsani kados pundi menika tasih kalih setunggal bapak malih nggih mangke Mas D nggih. Tasih bapak kakung nggih. Heeh. Jenengan ambek ajeng ngunjuk. Nggih. Ngunjukke kathok napa ngunjukke napa jenengan? Kalipun. Oh nggih. Nek kula senenge nganu. Napa? Kathok niku mboten dijroke. Lah terus diplotrake. Weh, lagur padha nak kowe. Monggo, dimana sedaya para penonton babile kagungan hajatan napa keperluan napa event napa kemawon saged sesambetan kalian RKBB original nggih wonten nomor WA yang sudah tertera di atas berikut nggih. Dan juga tidak lupa semalam hari ini spesial dibintangi oleh Mas Luwak Wet Kopi. Mumat Mas. Heeh. Mumat. Wah aman. Tak kira mumat ora tak presake ngono mumat karang. Entar ndrang. Dene Gebiak Kru original luar biasa. Iki boloku nang ndi iki? Tarik sis. Wah wis eneng berarti nang mburi ya. Tak kira wis ilang ya jebule wis eneng nang mburi. Maka sa, kena cara nggonku ditangeke dilus-lus. Nah iki mbuh. Anoman. Wah Anoman. Berarti sing nangokke munyu ya. Dalem. Oh terlanjur cinta. Jaluke Anoman diobong-obong Mas. Oh. Anoman diobok-obok. Sopo galah-galah ono mau? Semini enggak? Mas request Mas, sepiring berdua. Mau aku nek sepiring berdua. Ora apa-apa, sepiring berdua ora masalah, sing penting ora sepayung bertiga. Nah, iki soning iki lho enak banget. Mas. Mbak Sekar dari mana ta ini? Apanya? Asalnya dari mana? Daerah Rason Sisto.
Ora. Iki jenengan iki Pak tenan iki. Wis patenono wae piye Pak iki? Heeh, iki mie iki patenono. Mie iki kuwi, wis semono gedine iki. Iki nek karo sing wingi kae penak iki, Mas. Oh, padahal ketoke ngono wonge padha. Wong padha-padha dhewe tos. Heeh, wis. Kita kerja bareng terus ya sayang sampai besok ini. Besok ini. Iki bocah ki sepan tenan ta pikir. Derek kanca-kanca napa iki? Anoman. Tombok kangen ini sih, tombok kangen. Apa Mas? Aku ra kangen kok. Apa? Kalah. Iki nak cara gangsingan ana wis ngosek-ngosek wis final iki wis. Dikasihani yo, monggo. Yo, dikasih terlanjur obong-obong. Oh, Anoman obong, Mas. Oh, belum sih, heeh. Nganggo teknis ini dadak dibenake sik kaya Mbak Sekar. Ceritane mati tidur. Semene apa semene? Ceritane. Ceritane. Makanya aku takon semene apa sepiro? 5. Wah semene. Iya. Iki los kok nak karo aku tenang. Cekel tangan loro ra cakup. Ceritane asik ya, boloku kayak mesti. Omong pratore kaget. Efek manual Mas, tenang. Wayang Jawi ing projenge Lengkoti Raja Kian Santang Rawana Raja Arende gawe geger nyolong Sinta Anoman dan Cut Tumandang Kaleng kowe wis dadi Obong gede jroning praja ayo Sigatek putih kaya kae sowan kae Sinta dicap mulih kondangan Indrajit lan Pati ning Solo ora wedi gati Diobong
belong wae padha pating lompong ombak gede padha dadi areng dosa moko nangis kere-kere iyo wae ya iyo wae ya iyo wae yo ya wayang Ramayana ing negara Alengkoti raja Ratu Buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sita aja kae Ngaren. Nggih. Zemi Mas. Wis diteni di ngaren. Diteni sapa? Diteni sapa? Biasanya ana buntute ngono. Oh, ngono to. Das pundi? Kalah ki berarti ora menang. Lah mau ki mana? Lek ku nakoni ora ya bener to. Kalah. Oh, ya bener berarti. Ya nek kalah bari ra nggo duit. Rungkat jebul. Rungkat sak bareng-bareng. Rungkat entek-entekan. Nyuwun kalah. Nyun kalah. Oh? Apa? Tinggal kenangan. Tinggal kenangan. Iya, nanti dikasih tinggal kenangan, tapi kita kasih dulu kalah sayang. Terus pernah ada emang toh? Oh iya. Kok bar kalah ya siap bos? Ada Mas Hendi. Oh siap. Tarik sis. Oke. Ada Mas Hendi, ada Bang Awe, ada Makti, ada Mbah Sus, ada siapa ini? Siapa Mas? Mbak Sekar, tinggal kenangan.
Ada Cak Untung ya. Official. Luar biasa ya Mbak Sekar ya youtubernya malam hari ini. Jangan lupa juga ada channelnya RKWB Original. RKWB Original. Saya selalu menyuguhkan sesuatu hal keberkahan yang terbaru. Kita kasih dulu kalah sayangku. Kalah rasa trigis. Belum, iya tadi. Wes. Berasa pengen goyang aku. Hei, apa kau mau? Guys, kata banget panyuwunan Mbak Sekar. Enje Kang Mas. Nanti satu-satu dipenuhi. Nah, kemarin kalah weton juga belum ditampilkan Mas. Terus wingi masih yang ngano apa? Request apa? Enje. Untuk Iyang pokoknya malam ini tinggal kenangan. Tinggal kenangan sih. Mau aku nek tekan mati. Terus no tekan mati. Wow. Kesusu betul kowe. Iyang ki kok ya kesusu mati ki ya ngapa to Iyang? Wis siap kok. Iya, Cak. Manut garapane Gebyang Kru. Yo, sikat. Ayo. Selak seneni juragane. Ra bayaran kabeh kapok. Direne. Iki engko pokoke nek juragane marang ra bayaran. Apa iki? Yo ngalah. Aku. Ayo, ditekke. Iki Bu Herman ki ya ngopo to iki kok petang keringan ning ngono kuwi. Pernah ada rasa cinta antara kita, ini tinggal kenangan. Ingin ku lupakan semua tentang dirimu, namun tak lagi kan seperti dirimu, oh bintangku. Jauh kau pergi meninggalkan diriku. Di sini aku merindukan dirimu. Ingin ku coba mencari penggantimu, namun tak lagi kan seperti dirimu, oh bintangku. RKWB Original. tentang dirimu, namun tak lagi akan seperti dirimu,
Mas, miku tambahin meneh Mas, miku Mas. Yang ini nih, yang oren. Tersangkane Mbak Sekar iki mau. Ya, apa-apa sayang? Tersangkane Mbak Sekar. Soalnya aku cendek. Sorok. Oh iya. Ayo sayangku, iki tambahin Mas. Lem munter nah, rodok sing pas. Direne. Nek ditambahi sak direne. Iya. Nek feedback, nek feedback. Lho, sapa to? Pak Pur, apa arep mulih? Di Pak Pur. Tahu kangen je. Wah. Iya Mas, diparingi tombo kangen kok ndak mulai Oh, Mas. Sapa sing arep mulai? Pak Pur, juragane SFG. Arep mulai ya ben mulai wong urung tak sangoni kok. Urung tak sangoni kok es mulai. Nanti dikasih tombol kangen, tapi ini kita harus sumilir dulu spesial buat Oh iya. teman-teman semuanya. Oke baik, kita harus sumilir Mas. Iki ora miskom meneh iki. Ora miskom meneh ya. Susah iki aku nak miskom ini. Wah, menehno iki adewe kudune luweh meriah bangane Mbak Banyu lho iki. Iya. Lah kowe nek muter-muter kok Mbak Banyu. Sayangku, saiki operatorku wis pinter, angger aku wis ngene iki. Oh ngono. Segera ditambahi. Sen biasane ngene-ngene ya. Soalnya wis tak ajari Mas, dekno kae lho nang omah Mas, carane ngene iki. Oh ngono. Ngene iki carane. Kowe kayak ya ora tak untir tenan kok malah ndak asli. Kita kasih kita sumilir sayangku. Bu Herman jenengan ampun teng riku niku malah nutupi wae ket mau. Oke, baik nanti satu syukur satu kita penuhi permintaan request dari rekan-rekan. Kita hilang meneh kita. Ki, kabur meneh Mas. Direne. Heeh. Cik, wis ra ono. Iki kok kabur. Nah, iki piye Mas? Alah kowe iki piye to? Alah. JK kesenggol-senggol kuwi Mas. Deni Caknan. Nggih, pripun Mas sing pundi? Jek, nah. Masalah iki aku karyawane Sony dadi ngerti aku. Iya. Iya neh aku ngerti. Kadane aku kan double barang-barang tak ayahi. Iya wis, aku ki ngerti jenenge apa-apa daya ya. Kancane ra dumani. Ayo. Ya kita kasih kitir sumilar aduh, kok ngangi-ngangi. Nggih. Ayo to sayang, goyang to sayang. Ora ning kono kuwi wae. Ayo. Ya pisan-pisan arep melu gedruk barang lho Mas. Sing tenang. Arek yang mawar kuning rasido gitu. Oh. Bujang sambil kita pulang tipis bareng bro. Se. Angkat tangan musiki. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Angatku ngamporo anakku sepego Metong lintas sesuai padang rembulan tak goleki ana ngendi sifat cerita tak titipi kidung tetenge jejatuh Lelungitan lunglungan rambatan amu suara angrat jiwa tak kirimi layang kitir tak sampir angin sumilan para kosong seliramu tansah Bawa yang beto hatiku Singo terto Saun ngomong Kepet Boyo eku Beso Kekem linteng Renggo tenteng Arambule
Hujan sambil kita nyanyi semua bro. Ada Bang Awe. Ada WPP Channel. Seneng banget deh. Seneng banget deh. Ayo Mas. Angin ku ngambo rokan nembus beko. Angin tungelin teng sesulo padeng rembulan tak golek ana ngendi sing pancen rino dadi tepe gitu tegadek jantung wasih kopi Sora anggreket siwanggo kirimi layang kita masampir kiangin sumilir ora rasa Bang Awe tansah tak pikir wayangmu beda ati masa iya kok Mas singa tirta saumpama datang boyo aku bisa tetep darang kowe tae rembulan aku sama wateran muntap sabdan sekar mekar kang ora kang cengkak ngalakang tanpa upama tunggu tumete sing tirta kang gendalesi luka-luka ketika nelesi lungko-lungko